Selamat siang, jumpa lagi bersama dalam Buana Channel bersama Mas Isma Setiawan. Ini ada acara mau miring anten di daerah Jingjing, pegunungan di Taiwan. Sangat dingin. Kileng rupane silau men otomatis silau arah hadir prinsip sangat dingin, pemandangannya juga sangat luar biasa. Vila-vila pegunungan. Sambil bukit. Sambil bukit. Biar enak. Biar seger. Habis mas, weh mas kakang rak. Habis, ini kan nggak rak banget motornya, asli rak. Orang kuat tuh mau nembeng aku nemu modern kok. Wah nanti deh say, nanti perempuan ya kayak. Nganten lanang ya. Manten iya, ya, Mas Ponorogo. Iya. Iku. Iku mantene. Nganten wadone. Aku tau mantene to. Hah? Di mantene? Wong nganten wadone iku. Latihan. Nganten. Woi, oke. Wah, ngantennya ini, guys. Lis Ilham bersama Mas Taufik. Salaman dite. Urung salaman urung ngenteni. Tambah ayo. Ngapura bojoku ora teko. Ya wis sunting. Sehat. Oh, eling aku saiki wis. Weh, jenenge goblok sangar kok iki. Wis. Eling aku bek. Piye? Eling aku wis. Wis eling. Lejere dhewe iki telepon kan lali. Ya aku lali wong ketemu iki kaya enggak sempat jemek pisan to. Eling. Kalau misal ketemu sama mami, ini kenal enggak ya nanti? Aku kenal enggak ya nanti? Kan bingung. Mau nyapa duluan juga bingung. Kata grup omong lo, bingung sopo aku. Tunggu di belakang, kau gelem. Iki apa iki? YouTube. Iki YouTube. Ya iki vlogger. Upload. Iya. Bersama Cair, Cak Irawan. Malang. Malang. Nah. Cak Malang. Malang. Iki Malang iki Malang iki Malang kabeh iki. Wong Malang kabeh iki kok wis kuwi pindane Malang bisa. Lah, aku wis Malang melintang kok wis. Ketinggian piro iki ning kene? Ya kurang lebih 3555. Kurang lebih. Kurang dong. Ya kurangnya emboh piro? Ya udah sampai jumpa kembali bro di Lolong Buana. Buansan jare topik sih enek. Jangan lupa like dan subscribe sambil menunggu penghulu datang. Inane pasane salju kaya. Bye bye.